malam minggu aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Heh, Kon metu kuwi lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus wedok Guyang-guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih, Nek biasane, nek sing iki ya apal. sing napa? Apa jenggot wis kagungan putra tro Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho. Ndek wingi dereng mari bacok neh. Ape lho iki? Ape? Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono.